Wilujeng dalu para sedulur, ketemu maneh ambek aku karo kanca-kanca ana Jawa Indonesia Channel ya. Bengi iki acarane bakaran ing sawah. Ambek kanca-kanca ambek batir-batir. Salame kanggo sing ning Suriname, sing ning Kaledonia Baru. Piye kabare? Halo Mas. Nyar radio kampret. Panas pret. Bukan apa iki Mas? Iwak apa Mas? Iwak apa Mas? Iwak apa Mas? Kadial. Kadal Arab Mas. Iki klambi abang iki Mas sapa iki? Aku Rudi Mas. Kok kawasan ndi sampean? Tanto Mas. Kawasan ndi? Aku kawasan kidul kene Mas, cedeke Alas Purwo. Alas Purwo. Alas Purwo etan ya Mas. Alas Roban. Lho jare Alas Purwo ini geriting etan. Padahal bapaknya ngambil benang abang, karena diganti. Mana niki? Sambel bebek. Bebek nyenyet. Kok. Iki nyenyet. Nyenyet. Nah, nyenyet. Mas kenal kanca-kancane Mas. Tak vlog Mas. Yo, sing banyak bertanya ya kudu wong ngeblok. Ya sing ngeblok sing takon kono dhewe ta. Mosok wong dodok. Ya semua tuwa bakarane ya kene. Pirang wulan kas bakaran lek semongkone. Masuk wis. Saulan. Anu to, kembangane. Mikir ya. Wis matang burung Mas? Dino mandiri dhewe sedina mangan. Wis mateng ki. Kayak dintas. Ya pokoke gak buka apa-apa kono. 10 menit, 20. Meh mateng. Dulur. Antene sedilo maneh. Jajal jemek. Dulur iki wae wis padha mateng gak dicicipi. Ayo dipangan yo. Wah, abot erang sing. Dorong-dorong Mas. Iki arepe dicicipi dulur ya wis cukup semene ae ya vlog dina iki. Buka ora mesti. Abi pangan karo kanca-kanca. Aja lali salami motone tekun ulet prigel ya. Kuwi moto iki channel Jawa Indonesia kuwi password-e motone tekun ulet prigel. Aja lali share subscribe ditunggu. Ben channel iki berkembang. Salame ajur-ajur ya teko Jawa Indonesia channel. Sun sugeng kepanggihan malih minggu depan. Minggu ngarep. Jemek sih an. Ndang rasane iki